Teh balik ngaret ngewangi bapak ora direwangi yo melas nih. Jatah nggo peda malah les kriwel sisan. Aku teram meh. Duh. Bapak mau sebalik urung ya. Aku teram suket deh. Kayak gigi kok enak pring sing ngene iki sapa sing ndeleh. Sopo iki sing ndeleh pring ngene iki? Ya Allah. Wah, iki kok malah kok ngene iki. Kayak apa teram? Pak, Mak. Iki lho deloken malah jengkang koyo ngene iki. Ngarep ndi lho mau? Yo mau ngarep ning Iki sapa iki pring ngene? Yo ora roh aku. Tak sampar malah aku. Iso iki goreng. Motok lah. Semut ya Allah. Siap ayo. Iya iki. Senjumpang koyo ngene iki. Lah apa aku nyampar pring lah. Mas. Ya tak tuntun nih, memang nih iku. Dan aku tuh balik ngaret. Ya Allah. Kesuwen banget tak dorongnya lo pencet Pak. Jos. Dek kuat ora iki kok, Dek. Tunjukne ya, Dek. Ki gawa ki. Yo, piye ta bocah ki? Tapi ini gawa, kowe belah kono. Engko lho topine nunjukne Mbak Ita dhisik. Dene ta ben kono. Yo. Ning kene lho. Ndak. Bene. Yo. Kayak apa teram? Kowe iki yo mbok minggir to. Mbak lo sampean lu sing go saiki lho malah ra minggir lho. Aku ki yo apa ti lho, Dek? Sampeyan lho sing minggir. Kowe lho minggir Aku ki selak ya Allah. Iki lho deloken sirahku selak loro manggul kondang ngalih malah. Cuman ki minggir aku wis gak kena iki minggirane meneh. Nah, aku iki mepet kali iki lho. Ndang to minggir to. Alah sampe mau lanang ra gelem ngalah lho. Ki ndang to. Kesuwen banget tak dorongnya lo pencet Pak. Jos wedhus bocah jan kaya wedhus tenan kok. Wong didorong sak penake. Jan bocah ora umumen. Cah itu wis ra oblas. Angel malah apot-apot malah songkol ae. Piye iki munggah iki? Kuat ora iki? Gaya ngek kombo. Nek tulung wong kaya wae yo gelem. Wes